Matur nuwun Gusti kula saged mangan. Sok glegeken iso gagah. Ora mangan yo lemes tenan. Nak lemes sing elek tambah elek. Sing ganteng wae ketok elek nek dene wong lemes iku. Akhire bar mangan syukur. Alhamdulillah Gusti ganteng kula terjaga karena bar mangan. Gusti bar mangan gagah Gusti. Cara dinyek kula elek yo terus wong nggih. Sementing iku dadi syukur. Makanya kata Imam Syafi'i, orang tasawuf yang tidak fikih itu bahaya sekali dalam agama. Masyur itu ngedikannya ulama-ulama man tasawwafa walam yatafakoh iku tazan bako, tapi waman tafakoh walam yatasawwaf iku mutafakoh.